Dinamun. Gamelane rada piye kok? Wis bener dong ya suaraku. Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar wajake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ket mau kok nesu iki ngopo ngono lho. Ben aku lagi mbur kerangan ora kebeneran aku pokoke lagi. Aja sok gampang nesu. Ngapa? Gampang tua, kok nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya malah slow saja. Oh jeneng kowe nek aku lara kowe ya bingung golek dit piye ayo. Ayo. Kepar nyinden ning prapatan kowe. Ya aja. Dina Minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semelek ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, wah apik tenan. Ayo Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luwih. Dina Minggu, ayo Mas neng pira loka.